Sesuk tangis mikir utang, mikir rote dunya. Iku berarti fakot asbah. Monggo teman-teman dadi sapa manusa khiton wong sing ora seneng ala Allah ing atase. Pun kabeh mlebu niki. Jelas. Pokoke tangi turu sumpek mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bendune. Mana ajaran kula guyu wis bener mun ajaran ngandel kula. Sok tangi turu wis guyu. Kenapa kok guyu? Sesuk jamu bojo wis. Oleh cerita mbek guyu. Mergo nampik sumpek fakot asbaha sakhiton Allah. Jadi wong tangi turu kok susah perkara dunya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwun sanget wis, nek sampeyan ngaku murid kula, kowe urip ku tau sak detik lah, kowe tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampeyan sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampeyan mbek ngopi, ngopi ra apa-apa. Nek senenge sampeyan mbek delok TV ra apa-apa. Tapi aja delok gambare iku jenenge seneng. Seneng perkara gambare, ora perkara pangeran. Dados niki kula nu sering niki mboten sombong niki tahadus bin nikmat. Kula nu sering ngekek dhuwit santri 50.000, kadang 100.000. Nek wonten santri rada alim tak kei 300.000. Nek kandhani dhuwit iki haram kanggo nyaur utang. Mergo utang wis kakean dadi tetepe ora cukup kanggo nyaur. Pokoke iki nggo ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wis wong seneng kowe iku wong elek. Dadi seneng ngenteni iku disuap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy napa? Suatu saat anak pangeran takok, kowe tau seneng jeng ning donya. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate. Pokoke nate napa? Iki kula niku isin tenan nggih. Kalau nggak bolak-balik di masalah, tapi anggap susah itu isin mbak pangeran. Di sini itu kok sawangane itu pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah terus mikir, pangeran gue, Abu Rizal pergi suka rugen mau melarat. Padahal cara suka rugen dua maslahat tuh pangeran kok mbok warai. Yo ora usah ngono, maslahate wis ngene iki. Pokoke maslahate wis ngene. Geleng-geleng nggih, pokoke kula suwun mbuh pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Terus mbuh piye carane? Sepenting aja maksiat. Ya sepenting aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi ketemu adike Anas bin Malik dia adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar ku pas dolanan manuk. Cara mriki kira-kira manuk bedat, nuker iku manuk cilik. Mati tuwangi sih ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki, "Jong kabari manuk empi?" Ya Umar ma fa'alan tu khair masyhur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan tu khair. Di Nabi nu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Somben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku iku kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi koyo wis bener. Oh, banter pol wis bener. Sing kedua sing ora bener, waya beku nasirron min khaufi adabi. Nak nangis dhewean perkarane wedi siksane apa. Dadi nak dalu sungkeman be pangeran nangis eling dosa. Jadi ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nek kowe sering nangis, kesane iku ngeluh mbek kodok. Lah dhewe guyu malah perlu diobatno. Dadi kan Nabi ku pinter banget. Nek dhewean iku waya buku nasiron min khaufi adabi. Nek dhewean iku nangis mergo wedi adabe Allah. Kok mau nek dhewean nak guyu malah ini penting kula aturaken karena Dawe Ibnu Abbas ketika ono santri-santri ning guyu terus ada yang protes karena kasratud dhahki tumidul qalba, kalau guyu kakean iku marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsiri ku guyu ning umurid dunia. Tapi nak guyu niku mergo puas aturane Allah niku malah dadi wali. Niku masyhur Nabi nate khutbah mimbar ini ku kan saking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali.
Niku ketika mensifati Allah saking senengnya Nabi itu yatama yalu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan go nyeritan. Dunya ku kaya pangeran. Sok ben langit itu sakmene dzih. Nabi yo nyontokne ngene dzih. Langit di depan kekuasaane Allah mu ala dzih. Wal ardi ala dzih. Wal bakhri ala dzih. Nabi ku yatama yalu yaminan wasimalan. Sampai saya nesof awal termasuk Ibnu Umar ceritanya itu udah mulai mundur. Wah, tidak rubah perkara. Jadi sahabat itu orang kacau nih. Semenang Nabi gitu. Sampai hatta nakula laitahu sakitun di Rasulillah. Nanti terus no mimbar iki. Di pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kok nyifati dua semangat atau nyifati pangeran dingin. Wah enak mobil seri baru, HP seri baru, nyifati wae kemrocoh, bar nyifati pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Makanya aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati dunya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nah wali ku ora ngono, nek nyifati hukume Allah semangat. Yes, napa? Semangat, saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang sampai sahabat seni sof awal meni asa kitun huwa bi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubah mergo Nabi goyangin temen. Nah mimbar saniki kan kokoh-kokoh to. Kok khotibe kaya apa wis gak masalah wis. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubaligh di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirul Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali dan satu-satunya Amirul Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubaligh pidato di masjid nyritani neraka. Neraka panas. Wis wong dilebokne neraka ora bakal metu. Neraka critane seru. Dahsyat. Neraka itu kok dahsyat. Sayyidina Ali diparani. Lereni oleh pidato. Atak jizu anwasi makhlukin mislu. Oh nyifati podo makhluke gegere ngono. Kena nyifati sing geger, nyifati sing gawe neraka. Mesti nyifati neraka kok nganti dahsyat, gak ono sing iso lolos. Sing dahsyat iku pangeran, neraka tetep makhluk. Nyifati makhluke kok gegere ngono. Artinya kita ini biasa saja melihat neraka. Mlebu wae. Ben metu ben terus ya. Terus biasa wae. Karena neraka saya kita bedai. Ben sekali-kali ngaji mbek wong alim. Jek waras kula. Saiki apa bedai? Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Kus neraka hebate ngono sing desain sapa? Neraka itu punya sandi yang insyaallah kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dan kowe kudu iman wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman. Wis yakin kan wis pede banget. Mergo pangeran niku ngilani kita ngoten niku. Kalla saufa summa kalla terus kalla lau ta'lamuna terus malah pas latarabun al-jahim pas ilmu neto ilmal yakin pas wayahe latarabun al-jahim pas wayahe mlebu apa neraka. Begini maksud kula ngeten nggih sampean kudu yakin mek kula ini dawuhe Nabi. Neraka sing kaya ngono dahsate kula baleni malih. Neraka sing kaya ngono dahsate jarene iso ngobong. Dan rokoi kulama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadzukul adab. Kulit wis sisat diganti meneh pun kuwabe liyadzukul adab. Suarane pol neraka. Tapi nu kangge tiyang kafir. Tiyang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi wa innan nar lam takul athar sujud. Sebagian riwayat wa inna wa ta'ala harraman nar an takula athar sujud. Wis kudu iman ra roh carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan atharos sujud. Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali muamal. Lha kowe nyifatin neraka gegere ngono wong neraka dhewe ora wani mangan asaros. Kene dhewe ra ro. Misale Mustofa lah iso bayangno kecemplung jebule bathuke ku ora obong. Lah nek ora iso bayangno dibuktekno pangeran dobong pisan. Wong anak dadoni abdi. Aku ora tau bayangno bener ora krana sombong pangeran ku anut done kawulane. Nek ora bayangno wis rasa mlebu. Lah kowe wis bayangno ya wis mlebu ae wis kadung donem. Donem mlebu. Eling-eling ya. Iku jelas hadis sahih delok teng Bukhari teng Muslim wa inna wa ta'ala harraman naro an ta'kula athar sujud. Sebagai riwayat wa innan naro lam ta'kul
asaros. Neraka iku ora iso mangan asaros. Lah terus Imam Nawawi sing aran Masmuk mensarai. Asari sujud itu rata-rata trennya kan bathuk. Mergo si mahum fi wujuhihim min asari sujud. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di bathuk. Sarakulo mulai dhisik ulama maknane alamatku nur. Nur guys, pokoknya nur. Nur iku ya ora ireng-ireng ke sarakulo. Kalau pokoknya ngono. Nah, tapi misalnya ono sing ireng-ireng ya luwih meyakinkan di bangku ya wis gak meyakinkan. Iku tahu sujud ta ora potongane. Tahu cara kula dadi wong fikih drengki Mustofa ora ngecap wah sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngono iku. Ora sujud petek ora. Ora sah ora petek. Nggak artinya gini loh, apapun hebatin neraka, kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng neraka. Jadi kok ora doyan asaros. Lah coba asari sujud dari Imam Nawawi, umume ulama darani mau bathuk tok. Mergo sing disebut ning Quran si mahum fi wujuhim. Kan disebut wujuh itu ada asaris sujud. Terus dari Imam Nawawi, wa arju ayyakuna dzalika sab'ata adha kama warada bi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi. Muga-muga ya anggota pitu. Piye-piye syarat saya sujud nganggo anggota pitu yaiku bathuk, epek-epek loro, dengkul loro, kelapaan loro. Lah saiki kan mudah pitu. Padahal nak pangeran nyiksa milikso misalnya telapakan tangan kan sing digo sujud. Gak kena neraka. Engko kan Said mari basa Jawa malah ro iki jenenge Said. Nah iki anggota apa mesti sini? Lengan ya. Lengane protes Gusti, epek-epek tok iso sujud tanpa kula tompang mboten saged. Mboten fair nek epek-epek anyep kula panas. Piye kula nek penopang. Kan iso panjang. Engko gulu ya protes udah tok mboten saged. Wong saged sujud ndas wonten gulu. Wis bola kok kaya ngono. Tapi kok ora ono hadise kok. Pokoke ana hadise iku neraka ora doyan atar sujud. Apa lo? Nggih neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Sumpah asar sujud mbok sing bathuk tok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nasiri asar sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa nyenyak wong mukmin. Karena normalis sholat itu tanha anil fahsyai wal munkar. Jadi asar itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandel kula sementara, nganti kok roh buktine latarawunnal jahim mau. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada asiklah wanak tubuh ma qaddamu wa atharum. Gitu ngene Yasin apa wanak tubuh ma qaddamu wa atharum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet. Labet itu bekas. Bekas itu maknanya nak ning perilaku itu sunnah, petilasan atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumil kiamah. Misalnya begini, ini rumakno ya. Saya misalnya di bapak apal Quran terus mulang santri sing ra di dhuwit ra iso salam temples pokoke kiai dadi mulang ikhlas rasa kompensasi. Akhirnya saya malu pokoke mulang ora usah arep-arep dikei dhuwit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini berarti engkau angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap di rumah pangeran. Tapi sekali ke di asar baru ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Muridnya ya dipikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng. Berarti terus panjang. Nah, mulane ngendikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Masyhur tenggene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati. Misalnya kowe sing gawe pergemuan, kowe mati tapi kan iku cek aktif. Mergo kowe pendiri penggermuan. Jadi lokalisasi iku sing gawe kowe mati kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki ya dosa terus ila yaumil kiamah. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi beja-bejane wong mati sak dosane yo mati. Mau siale tidak para pendiri mau, tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau sing pendiri-pendiri wau iku abot.
Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane kena dadi Islam liberal ora nulis buku. Iso wae kayak tua tobat dadi Islam khusyuk, tapi bukumu logika liberal kadung mbok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tua wis tobat. Kowe mati tapi dosa gak mati. Mulane rasa ngarang buku kan bahaya iku. Mergo nek dene ngarang buku keliru dene mati. Bukune cek dino. Jadi ya paham ya, itu juga termasuk wanak tubuh makodamu pasar. Begitu juga nih barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean senang pangeran tenanan, terus sampean tanam neng anak neng murid, ya bodoh akan saya dapat ganjaran ila yaumil kiamah. Itu kan sama diulang 2 kali oleh Nabi. Man sanna sunatan hasanatan yufalahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil kiamah. Tapi ya sama wa man sanna sunatan sayyatan fa ali misruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanak tubuh maqaddamu wa atharo. Dosa iku ya ditulis lan sak bekasi. Amal apik ya ditulis lan sak bekasi. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Ya seraros, pokoknya Nabi ngendikan nariku radoyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri radoyan? Muga-muga min awalil amri radoyan. Jadi bareng rokok roh kowe, terus kowe tahu sujud makmum Mustafa. Oh Gusti tahu sujud, mboten doyan kula ampun mriki. Wah, bejo nang. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin sing kakean dosa. Yo men rokok ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asaris. Lane ad-dinu ar-riwayah, ya agama itu riwayat. Nah Nabi ngendikan rokok lamangan asar sujud, ya gue kudu yakin rokok lam takul asar sujud. Gue piye carane kita laros, penting kowe ngekeh-ngekehno sujud yang pengira. Lane wonten Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing diceritakno kitab Masyarur Rawi. Niku nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha kok diopo. Lah ya kowe iso mbayangno makhluk ora sopan mbek pengiran. Lah yo kalimat la ilaha kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Saking beliau yakin iku kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ra doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau khalik? Kok doyan? Cek oleh rasopan. Normale ngono. Wis kudu yakin anggere wong dhe iman neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lha iku masalah. Akhirnya ulama bakas husnul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah rokok radoyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada kulhu, ada kalamu. Salah sak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu, setidaknya kulhu lah. Wani rokok mangan kalamu. Ndak berani. Ini penting ngaji ya. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didhawuhna ulama. Ora iso kan neraka mangan asari sujud kula bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku mergo digawe pangeran. Saiki sing gawe diaturan jong kowe kok jodoyan wong sing tau sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal apa ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Ketoke ya sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu. Tapi nek ngicipi tok kan suwe-suwe dilepeh ngresuwi-suwi ra doyan kan. Ora duan suwe ra dilepe-lepe kan ya ndekne kan ya lara dhewe. Mulane kudu yakin nek ra doyan pahit suwe-suwe kan dilepe. Lah mulane cara kula yakin nek wong mukmin ben neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuh Nabi kudu iman wa innan nar lam takul athar sujud. Sebagian riwayat lebih ekstrim wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an taqula athar sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Lan kula suwun nak sujud itu sing tenanan wis dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenan ngandel kula anggere sujud nggih kudu yakin wae. Wes sampai fase kelah.
Kowe ora usah ngaku fasik, aku wis ero. Kadang santriku ya bebo tawaduk tapi ujug. Wong fasiknya terkenal karo kiai kula nundang fasik. Kowe ero. Iku justru iku kowe sok suci. Sawangan wis fasik matur kiai, sawangane tawaduk mbahmu fasik wis terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Pondoan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin, "Wong fasike wis masyhur." Ada di maklumatno. Paham ya? Ya ini padha wae ora usah ngandani padha wae nang ngono biasa wae. Piye-piye ukuran nggone Quran iso mben ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. Wa yut'auna ila sujudi fala yastati'un khasyatan absaruhum tarhaquhum. Jadi sebenarnya ning ora-ora mahsyar ono tes-tesan. Ruhin sujud. Iku nak zaman ning donya ruhin sujud tidak ikhlas. Pas sujud iku dekne koyo blabak. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tahu sujud ikhlas. Ikhlas pokoke tahu sujud ikhlas. Niku mboten kejengkak, iki saged sujud. Pun angger dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane iku fala yastati. Dites sujud dekne gak mampu. Ane latihan mulai saiki. Latihan apa? Peragaan apa? Sujud tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat tuh koyo yoga. Fungsi sujud dari perada mbok kono lah wong ngalir rodara terus. Aku ya sumpek. Ape engkar iku aku yakin salat ku gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan. Ape percaya kok fungsine salat kok senam yoga. Lha kok agar takoki Gus tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene cara jenengan setuju to ora aku wong alim ora biasa plang-plang ngene nak kowe ora percaya berarti kowe ora yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan dari segi itu kita percaya tapi kowe nak percaya akan salat itu fungsinya kaya senam yoga yaiku fungsinya kowe rido salat mau fungsinya kaya senam yoga di peragangan iki opo-opo. Aku yo bingung naro. Pasti peragaan. Yo wonten ana seminar yo bayar. Lho kula nate teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, wong alim diomong irit bingung kabeh. Tapi kula setujune ben wong ora nek sing digawe pangeran ono hikmah. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo yoga kan koyo. Kita tahu senam yoga Mas. Kowe kuno ram. Olahragane dekne masakno bojone ora inalillah wa inna ilaihi raji'un. Ketika yakin ya. Mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang iku ora kok nak ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate ya kadang-kadang anut. Nah ilmu zahire ya anut setiap saat boten apa-apa. Acara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal foto mastatu yakinan itu masyhur. Hentikan makanya semua toriko itu sanate nih Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali nih Hasan Basri nih Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur hentikan. Andai kan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal khoto'u mastatu yakinan. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa kok tidak tambah? Karena logikanya Sayyidina Ali fa'innar robba wahid wa dunya biyadillah wal akhirah biyadillah ar-robbu wahid. So ben trennya akhirat podo annar makhluqah wal jannah ya makhluqah wa siwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia Allah khaliq kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur kita musakhkhar. Setelah di surga pun setelah di neraka pun Allah musakhir yang ngatur neraka musakhkhar, surga musakhkhar. Mulane kula ndarani Mu'tazilah jan goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong mlebokno ruhin ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lha iku bener nak amal yo entek blok-blok wis mati ora iso amal. Nek wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wes mati kok sedekah cah cilik melayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmati Allah ora iso entek, blok-blok rahmati Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati setruk kae wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku karo Mu'tazilah tak neraka.
Lu ora ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Lu cah cilik ya roh, tapi nak rahmate Allah la tangqatiu, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat tuh jek pangeran ta ora? Ayo jawab. Apa nak Allah pangeran Allah ning akhirat terus berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani didarani kafir. Makanya bener Sayyidina Ali fa inna rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabbu wahid. Lah kok ning akhirat tambah imanem tambah coba ning akhirat imanem kok. Kowe sok ben nek ning akhirat darane Allah kok Rabbun kan? Darane swarga. Makhluk. Bedane apa zaman ning donya? Sami, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal ghata mastatu yaqinan. Mbok sok ben ning akhirat lah iman kurang tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lama ada wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong, susahnya apa sih? Iya kita amal kita selesai, wong wis ra iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tangqadi wala tafna wala kada wa kada. Rahmati Allah tetap abadal abad. Enggak bisa selesai. Mulane iki kudu yakin yen neraka Allah kok aja selawase, mau diterusno tenan mbek pangeran. Ki yakin nak rahmati Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ora tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80 tahun. Protes deh. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah krana ngamal 80 tahun di swargane 80. Sing selawase iku rahmatku. Nah ngamalem terbatas. Lumayan Gusti. Ya ampun Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati jenengan. Jare pengen aku wis kecewa neraka kowe. Aku wis kecewa neraka kowe. Iya gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun kan? 80 tahun aja dikurangi ruhin masa puber pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus kadung utangnya akeh. Ora kan mas bulet. Coba ayo cilik ora apa-apa kan ya. Uber pacaran ya. Terus omah-omah nelantaro bojo anak. Wis dosa tok iku. Pas tuwa khusuk utang wis kadung akeh. Nyaur wis akang ilang. Wong utangi bojo ya utangi anak. Pas sampai tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom mesti iso sujud ku metek tenan. Wis tuwa ape metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun itu dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kenai berang tahun kan, kayak ngamal kira-kira stop pengiran. Ono orang tahun. Ngono kok ape bogo mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok yo wong mikir. Lah saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah, jare alasane cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ra cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo wis kiai sering dibantah. Kan gak lucu, seorang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Kalau nggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra roh ngono iku sapa le jog aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya opo? Kudu kerja. Saiki misale kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ana sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kok hasil kerja dikeki wong akeh ndi? Ora dikeki wong. Lha gak kok kerjamu. Ya toh. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Dukung rahmat Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus akeh kok urip. Prestasimu mbek rahmat Allah akeh iki. Wae wong itu sepakat di bojo sing mapan aja di bojo ra jelas. Wes kaidahe ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmat Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafa kan ambek bojomu. Mergo rahmate Allah. Wong kula sering. Wah, wis kula nuwak duwe santri di keadaan wali murid ya kadang ya kurang ajar. Gus anak kula niku jenengan bilane bojoku sing jelas
Sampai ra jelas kok boleh mantu jelas. Oleh kurang ajar udah ini ra jelas kok yo mantu apa. Lah saya tak apa jenengan urip jelas modal ra jelas ya. Biasa mau sing mesti jelas rahmate pangeran. Liyane iku mboten. Lah Kanjeng Nabi es nabi nak ngendikan ngoten. Tapi aja diblinter bahwa kayak kasusnya Pak Quraisy wingi. Nabi jannate ngendikan Cung layat khulahadukum al jannata bi amalikum. Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala anakku pun demikian. Terus Nabi terus dawuh illa ayyataghammadani Allahu bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tau, tang ra nyaur tau, kowe tau. Di masjid kadang tinggu. Lah ora tinggu piye misale roken diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, kah masjid tak wis kekno bisa roe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal lu piye? Mau ngamale niate dikene masjid, jebule dikene kowe mergo mubal. Kulo wis sering takoki pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora? Tak jawab ansal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik tangga-tangga. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ra usah yakin halal ta haram. Engko nak ketemu pangeran aku tak jawab iki piye. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot tapi. Loh iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifalil masjid. Dadi nak duit kas masjid digo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ana ulama sing rada modern, masjid wa masolihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rada sekuler, ulama sing rada ngene iki rada tapi masalahnya kita ngerti nak gawe kas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000 20.000 kan malah ra karo-karuan. Malah tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Engko nak ketemu pangeran harus tanggung jawab. Dadi aku kedel lho aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe apik di bangku kowe dadi aku luwe. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri kok sampe kapundhut tuh ge guyonan kok. Muga-muga sing ngisap aku gak bapakku. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu enggak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah ku jenengan. Nah, pangeran itu api. Aku mulai cilik ya sering salah, tetap dikeimanan. Ya bapakku kadang aku salah itu tetap dikeimanan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasabah huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab tuh dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terlebih. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh Arabi guyu-guyu ngakak. Wah bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musa wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musa wong dhaif ngono ae. Wis bagus lah itu dari kamane. Bagus. Tapi apa kata Nabi Muhammad? Kena aku roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dene baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fainal karim idaro azallatan yafuan. Karena wong sing lomo sing apian nek ora kesalahan iku anane kepengin nyepu. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Meneng dihisab binafsihi. Cocok. Lah kula yo ngene. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit gue salam templek mbek mbalek oh geger sobahsul masak.
Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka duwe sakmono ben. Jadi ngadepi pangeran itu gampang, yakin. Orang kok krono kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku betul sepuro pangeran gak gampang sepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Yo gampang betul, memang nyatanya gampang. Adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari kajian Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak semacam-macam. Tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra kaya kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangannya ra kaya kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawadits. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini kene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini. Ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran, ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna alan supaya digawe sira ala ini ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali aqidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane itu, nak Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane itu. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafadz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa fauqa aidihim. Paham ya? Sale wasama abanainaha bi aidin. Karena apa maknane wasama aling langit banaina bangun ingsun hak ing sama bi aidin. Maknane aidin no? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji aqidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Salim Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanane. Mungkin tangan kirine. Bukan itu maksudnya itu ora kok terus tangan kan ya ora. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Dia ngene kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil.
Perkarane kuatir ngrekayasa Quran. Nah kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, ben nyileh HP-ne ben tak gone SMS Mustafa. Nyileh mau jaluk, lu cangkem elek. Misalnya nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Ben nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene? Ben aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waroi suhton. Kadang sebab waroi gue malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang gue maksa waroi malah digetingi. Gue cerita nono sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Sayyidina Ali dijupuk, pangan. Kena rabuk iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digetingi. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin to wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokrama. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokrama njupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis gak sungguh. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilih iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor 2 jaga adab. Nawae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong ya. Kok kadang ra njaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Urip bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nak kowe njaluk terus dadine to. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Itu duduk perkara nih nak njaluk ku didik saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi tomat. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita garancong jogeman njaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama, kami wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya nyumbang. Semuanya di tradisi. Ya, tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krana waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudoni, rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak. Lha saiki bayangno mukmin medhit ku dosa ta salah. Paham ya? Paham ya Mas? Lha cek elek waroi wae kok suudon sak donya. Dadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit 1 miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Ada ulama nih fikih ada nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lare separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmene cetak rokok iki tekek kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Sak rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana siji inna minal waroi suhton. Ana waroi sing malah digedingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gak sabar yo penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasam mergo suudu. Yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil bopo andalan dak kok kotak kok bejupo. Iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana makruf sesuatu yang
kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato uli marido. Dadi nak jual beli. Iku misale ben HP iki tak tuku sak juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning gone ruhe. Ya ora oleh meneh. Ben iki gedang piro? Ben 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro, Ben? 1000 Gus, bayarne. Terus ruhe kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah kok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu biasa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sifat. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulane jari Fathul Mu'in wa qala ba'dhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misale ki lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wae aja kan iso diukur. Misalnya aku nggak bisa dalih Rukin Mustafa, sepeda kan gak ada ceritanya murid di gurune gak gitu. Jadi uang kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu hanya ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menceritakan dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun menceritakan dalam putri Bariro, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah. Karena Bariro itu cah dalam, terus kadang orang Ansor sakit cah dalam Nabi dikasih. Ya samalah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Mbak Mun karena sengit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan Rekno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, gak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Hiyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Bariro mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi 5 ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti. Kalau ndak jadi yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan lho. Misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin ning jeding. Supaya apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora rasa pamit duwe teh ora ube. Ora iso terus iki ngenteni isine sing duwe. Iki goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh bojo tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Nah mu'ato itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misale ki numpak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misale kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis tok Magelang. Apa meneh nek bis gak patas, bayarno sira patas. Ke numpak Kogiwangan. Kula sering ngirian numpak Kogiwangan. Kogiwangan ben Semarang. Kadang ditarik ku semeh tok secang. Terus kowe numpak ke Yogya secang ku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kowe ra bayar wonge ngamuk. Ayo. Nunut. Wong kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artine wis maksude agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektur yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin amri kono. Wah, bedhe Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo bisa apa? Bam. Wae wong ora usah sok warok iso zuhud.
Kalau sering ketemu waroi, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lagi mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ge salam tok. Terus dia mau membetah kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido. Sing lomo ora kiai, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisaidil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athah di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone mu'athah. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akad-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak-takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate tasarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan itu mulai, jadi sanggup saya ketahui rumah santu bakso yang 70, walhasil jajan umpapan tak 70, moron kos-kosan kukus untuk arto, kira orang pelaku gara-gara bakso bayar gitu lah. Tapi umur kalau dia pede, tadi saya ketahui sebuah ki, 70 jajan umpapan tak 70. Wah, serempet. Jadi eleng-eleng deh, boleh nyamu atau itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini gitu, misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone jakrab, jubli saya wis gede, wasem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan waktu ya waktu mas kamu, baru jubli gue jubuk dua bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah juga jubli. Kan ya lucu, bojo main pamit terus kan ya lucu. Paham itu hebatnya Sarah. Hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'athah ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung wis gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Baeke mesti ridho wong jelas ape mbok. Ya. Nah, mustarine mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2000. Nah, mulai masalah kan baek naripe fauqa samanil misli biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa baeke sing kecewa, misalnya ada rugen gak di duit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, man gedang goreng 5. Es teh jupule muni, Bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nah utang kudu jawab di depan perkarane. Paham ya? Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso ae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istara muajjalan tapi dengan gaya halal niku haram. Dadi misalnya ke marung, kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Wah kok teh akhlake sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak, ngombe. Mangan, Pak, iwake ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Nah utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Jadi, itu mau seperti orang bergaya bertransaksi halan, padahal nanti muat itu tidak boleh. Karena nak utang sing sopan kan yo, jadi sopan di depan doh. Tapi nak halan yo,
Mlete lah. Wong mlete arang-arang kayak kok ora oleh. Kono nate ngandani tiyang apik-apik dibantah. Dadi wong ora usah mlete ngono. Jenengan ora mlete mulya, awak dhewe ora mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu di tangga temperamental. Nak tukaran mbek tiyang betul bendho. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani mbek kula. Anak tukaran rasa go bendho. Ngono ku mari wong wedi. Ya jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendho wong wedi. Awak wong. Dari awak wong awam nek gak go bendho wong ra wedi. Waduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bendho wong wis wedi. Lah kula. Wah bingung. Terus akhirnya terakhir, ya tapi tidur aja bedo kayu-kayu tau. Gede beda tajam ambil. Saya kira serba kayu, tapi sementing tak kandani. Kadang-kadang wong awam ya masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman itu, ada putra kiai besar, ono santri itu ning pondok itu nak diloroi wong misalnya turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan. Kok idek ngono kok murid-murid. Jawabe malah jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan mbek kok iso. Aku ora rasane disopan. Dadi kadang-kadang wong awam ya pinter juga. Mulane kula ora roken katokan cekar kambenan rokokan kalau kidul gitu. Wis bagiane ngene iku rasa lara. Ngono ku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awak bagian wis rokok ngarep omah. Gak kambinan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng terus. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering nak teng ofis, sering mampal-mampal, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan digrang ning warung. Wis kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep arep swarga lan arep arep apa. Ya ben marung. Belita itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Dadi kula nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet tak bar. Bahagia mbek alim ra alim, bahagia mbek sugih ora sugih, bahagia bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai udah gitu. Ora usah komentar ini hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat tapi mergo ndek tabungan iku mesti ora ndek tabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo barno wis. Sanggepe warahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulan, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing nagih kowe tenanan. Lah kudu ora sahur. Lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya dadi kula suwun wis pokoke urip sing gampang ya, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali ge susah, ora ge gampang donya malah fakot asbaha sakhiton ala Allah. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng. Mulai saniki kula suwun, kowe nek turu seneng ngopi ya ngopi. Nak seneng menghindari bojo ya menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Yes. Karena menghindari konflik itu ibadah ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ono ulama sing itu jenenge hindari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mirip sangka bojo wae blojo kan ngene tanggung jawab Gus.
ngindari tanggung jawab adekne di dhuwit ana sing dikekno wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di dhuwit ngono lho. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Kan kula seneng nek ana papa isuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek isuk kok ngopi lho, Lek, gak dikekno bojo." Dikekno, tapi lek nyukur duwer. Kula sedang beda ngawak-awak. Nah, ning warung gak, Gus. Pembeli adalah raja. Sopan. Wah, aku pola akal ambek wong awam wis. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Dengan wong alim, serasa gue berdoa dihormati lah pula. Tapi ojo tiru iku gak bener. Ojo tiru juga gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak beda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna utemanane ngene. Man desapane wong hazina susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti fakot khotibah. Monggo teman-teman duka. Ngobrol karo ngamuk sapa wong ala wae ngatasi. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Ya ana hukuran sak temne man kulam yardo berarti rarido sapa man dikodo ilahi kelawan kodoe Allah. Walam yasbir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ngatasi ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan papa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy ya, butuhe napa? Happy lupa masalah ya, lupa napa? Wis ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Lan kula seneng guyon niku ya tak ilmu. Jane kula iki ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmat Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu. Saya nakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man dikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasbikan berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man biqadarihi kelawan kodok kodare Allah. Kabeh wis kepesten Allah. Li anak ulama krana sak temene sakabehane perkara waku akan tumiba kemafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mongko tema kabeh biqada illah ku kabeh kelan kodoe Allah wa qadarihi lan qadare. Mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likaila ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiyare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfuz. Likaila tafrahu bima atakum. Tapi sing marat, sing ditakdir melarat, uripe dikai wong, uripe bodho, ilmu yang ngenteni diwarai, ben ora putus asa alama fatah. Jadi pokoknya tujuannya Allah li napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika ala wahi yas. Likai la tasau alama fatakum wa la tafrahu bima. Jadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Wis malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi cara kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale ngono ah. Kene aku pengen GR Gus Ba iku statusé khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya rodok dunia terbalik. Khodime alim, makhdume. Nah, itu yang perkara kasus sih.
sok khadime alim makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Jadi pangeran ngoten nggih. Mangane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun nek sampean ra usah anut wong sing berlebihan, nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Jadi ku ilaman atawa biqalbin satu. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong mok trimo dikai, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasien. Kowe ditakdir bodoh, iku wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila tasau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum. Ora bungah sing over nganti dadekno som. Tujuane Allah ndamel napa kodok. Lan rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diberi kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot kan. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud itu nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur dhewe. Zillatan ditabe wa fitnatan lil maqdu. Kowe kadung ino nyucup aku nek ora iso nata ati dadi ujug usom. Hanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepakan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Ya salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujug mergo GR didek. Makanya Abdul bin Mas'ud itu notati nek ana santri daerah dekne ruku kowe miri yo. Kalau sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan tegi jiwono nggih piyambakan nggih sering teng pati nggih biasa piyambakan. Kalau nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng sarang nggih supir penderek, ya kadang-kadang yo mulya, kadang ngebis biasa mau. Tujuannya tadi kalau enggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terus radio duwe, lunga ngebis, enggak pernah punya mobil, enggak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah nak wong alim mulya dunya akhir. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya, bisa ujug iku menungso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan litabe wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa atona, sing dinut nak potensi dadi ujug. Taruh saja gini contoh ujug. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, muningih tenan Ruhin muningih. Ternyata bojone loro utawa anake loro. Bojo itu penting sekali. Utawa Rohin lagi kepengen kumpul bojone, misalnya. Dan itu penting. Misalnya satu-satu hiburannya iku. Nah. Ternyata bengi ku Rohin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun. Wah, ambek kiai ra ngurmati. Kompor semuanya nyulayani janji itu berarti saya sudah ujub menganggap kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor siji ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk-esuk Gus ngapunten nih, gue bolak balik Ruhin bodoh nih kulon, mangkem ora tahu bolak balik. Biasanya mau menis punten Gus, kalau batin sakit batu di jenengan, kalau ora tahu, berapa nih? Aku jarang ngerasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu. Kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaduri ora penting. Mungkin ngurusi keluarga nih, penting. Ya sudah selesai, nggak ada apa-apa. Itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah, wong alim ku mulya dunya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek ya sering. Sangu 1 juta guys sering, sangu 20.000 guys sering. Guys pokoknya tahu kabeh tak laku. Dia mau pokoknya latih ya, sampai umat Nabi ini jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gua, rokok santri melayu. Nyuwun nasi tok, bariku disumpah ya Allah. Ya ono sing gaya ngono. Iku yo halal gitu, tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah opo sih? Nah itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten.
Semua syurah kerso salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kerso salam. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama setara. Nah, itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat sampai muridnya dia mau mergora nuruti padahal muridnya di urusan yang lebih penting misalnya mau ruhin bujune loro di nunggu ini gara-gara wedi terkenal aku nak rati turuti ngomong akhirnya ruhin maksa baturi pulau dengan skala resiko bujune terlantar padahal sebelumnya terlantar kata bapak rato gitu. Nah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya aja sampai zillatan litabe wa fitnatan lil maqbul. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek. Penjal Fatihah.